cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Inggih Kang Mas, dangu mboten pinanggih. Cantiknya Ponorogo. Ngene iki. Iya. Ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang rai yo karo rai. Lah iki Jajal awakmu lah. umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur kek bojomu aku. Lah iki lho. Motone iki dhuwur iki lho iki lho. Raine kene dhuwur. Raine dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki ya rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok ya. Mbok bayangane gede dhuwur. Lah ya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Gilani. Apa mencap-mencep iki nyapa? Kok gila ta? Gila Kandhane. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di-circle nyang iki. Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Bar mateni aku to. Peh aku kok kulonan dhewe lho. Geser tugel nar mateni aku. Ya ya omongmu dhewe kok mburi jelek mat. Kapan aku ngomong? Ya mau to. Aku mau ger munyer tok ora ngene kok. Kok iso ya. aku sing dideleng kok tari sing kirik-kirik. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Ki lek ngene iki arep tak tumprakno bojo iki ya piye wong sakmene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya Anak ya? Lah kok iso bangga? Aku anak lho. Oh, arep muni mimik ngono ta? Arep muni mimik ngono. Tak gecek mengko. Jenenge anak terus mikno. Ora oleh iki mimik iki. Ora entek iki dhek Pak Tukijan. Kok iso mimik Pak Tukijan iki lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho Mas, lah iya. ajur. Oh iya, Ajur kowe. mimike Pak Tukijan. Lah modele wis kaya galon lho. Asem. Kuwi ora kaya galon cek. Masaku kok ya. Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Aku Gentong. Seneng. Boyo gethong. Ben klempok. Wah, bak uget-uget tok ae mesti. isine wing nyamuk tok nek jero. Ya. Mbak Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Nggih. Dalu niki mirsani piyai Krebet. Krebet Jambon. Pelatang. Demenake Platang. pelatang. Pelatangan. Pelatang. Kok pelatang gitu. Desa Pelatang. Pelatang. Dukuh Pelatang, Desa Krebet ngono ya? Heeh. Ya. Nggih. Pelatang. Pelatang Desa Krebet, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Piyayine sayuk rukun. Piyayine budaya. Wah, budaya sing Heeh. bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu. Teman-teman YouTuber nggih kuatas Ya, rawuh. kanca-kanca YouTuber. Nggih, nderek ndedonga, waduh luar biasa. Sukses pokoknya pagelarannya Pak Pak Tukijan. Tukijan. Amin. Ibu sinten asmanipun? Ibu Atin. Bu Atin. Oh, Bu Atin. Apal aku apal. Apa wis ngerti kowe? Bu Atin to. Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku urung roh lho. Awakmu wis ngerti Bu Atim? Aku Heeh. urung. Tapi Bu Atim mang nyuwun sewu Pak Dalang, Mas Ah. Gareng. Bu Atim ini ngefan banget karo Mas Uncek. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng. Sak kronco Mas Gurit diparengake kondur. Oh, ngono. Demi Mas Uncek ora pareng kondur. Saking Spesial. tresnane? Tenan saking Ditang- tresnane. tanggap meneh. Sesuk-esuk areng nggih cetek geni. Kaya ripian kayu itu. Gel meneh. Aku yang gumun lho, Reng. Lah, Bojo Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur aku kalah. Mas Uncek Anu, iki. bojone, Mbak. Bojone niku gedhe dhuwur kula kalah ning ndi Ngomong, digonceng bojone aku sampai walah cek bojomu kok ayune kaya ngono mbiyen oleh kowe apa mendem aku. Sik to, upama kanca seniwati iki sing anu sing pas sing ndi? Kira-kira sing Ora neng gedhe dhuwur pokoke sak batari iki sak gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumon aku. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umokno. Aku Lah, gonceng kepite ra nang mburi lho aku. Gonceng pit ki ora ning mburi. Lah, ning ngendi? ngendi tika ning ngarep. Kuwi aku yang gumun. Lah Pit metik, aku nang ngarep. Heeh. Terus aku madhep nang mburi. Terus Lah nek aku rawani apa-apa. Aku anggar arep nesu. heeh terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah. tapi nggih putrane ganteng-ganteng. Alhamdulillah. putih-putih. Aku yang gumun lho
lho, Dek iki. Adile sing kuwasa pancen niku. Kok putih ngono lho, Nggih, anak nggih, yo nggih, ganteng-ganteng nggih. gede dhuwur. Lah. Nurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya panggang ganteng-ganteng. Kok iso? Ya ngono to. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu ki ning donga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu kuwi dijabahi Gusti Kang Maha Agung. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klonthing? Ora. Karek Lho, kok kuwi. nangis kok. Ning aku ora apa-apa lah. Ora Ora apa-apa. Disuruh tanggono aku ikhlas sampe. Wis malah ngenteng-entengi gawean Mas. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki apa? Lah piye to bojo dakoke ya ora oleh. Lah wedekan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kok ya bojo Lah, itu. sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem koyotku meh disebrut. Wonten dawuh niki kula Nggih, mboten ngertos karemane Piyai Krebet niku napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng mboten sing ngertos. sok serawung lawan kadang-kadang ini mesti apal. Di voting Mbak Yu, Nggih. sebelah sana mintanya apa? Oh, Nanti- ini ada request dari tuan rumah Mas iya, Ucek, iya, iya. Mbak Lucy. Napa-napa? Nyuwun petis manis, kalih podang kuning, kalih Joko Melarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Oh Patu Kijan, petis manis. Ya sing enek Podang bawane kuning. to. Wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik, rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus kene. Kene. Nah, Gotong bawane royong. gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng. Seneng. Mbak Yu Lucy. Ya. Ya seneng. melu seneng. Abot bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, Nah, nggih. Oh, Jenenge guyub rukun. iya. ya. Tapi Coba. aku sik iki. Ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh iya. Bar kene terus Kene. kene. Nah, monggo. Ya. Ya, Mas Unce. Nat Nadyan wuju temong peksi Jan mo tan kena kinira Mbak Lucy, Mas Gareng. Ya Allah, ya Allah. Jebul suaramu penake ndak umum. Dulur-dulur Kandhane jaman kok. kabeh padha seneng nang awak. Ojo kae kaget ngono to Mas. Ya ora aku Jantung. melok seneng. Ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki Ya. yo. Wong lek kadung seneng ki ngantek mumbul, ngantek seneng ku ya kaya ngono kuwi mau ya. Semare tratapan to yo golek panganan sambrah nameng-ameng. Agawe tak dek aku to. Lah ya kan perjanjian to. Kan nomor loro. Kan perjanjian to. Gitu. Perjanjian Kene. Bar kene Terus kene, bar kene, terus kene. kono. Ngono lho. Mau bar kene. Heeh, terus Kene. Nih, Monggo. Bar kene terus kene. monggo. Deneng aku meneh. Lah iya wis bar kene terus awakmu. Dilekasi saka kidul mau. Oh nggih. Heeh, ya lanjut. Agawe taline bronto Ora yo ora ngiron. Kandhane kok apira iki yo kaya ngene. Jan yo jan notan kena tikinira. Senajan wujude kaya ngene suarane jan endah apik. Batok bolu isi madu. Ndut. ndut neplok kowe kuwi ae. Batok bolu isi madu. Lah isi madu bolu. Lape lambak ana iki isi madu kok ya isi ndut. Oh ya, Suwetong. kaya ngono suan cilik suarane ngalah nih sinden kabeh sak bawira. Tenan dalange kalah kok ya. Heeh, iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh. Iki lek ning radio mesti dikira piyaine gedhe dhuwur. Heeh. Kandhane. Monggo Mergo sound sisteme NRS. Apa NRS? sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo. Lah aku iso teko kene iki apa? Lah ya perjanjiane ketawal kan sudah ditentukan. Bar kene Dhewe terus kene, kene, terus terus kene. kono. Iso tiba aku meneh.
Iya toh kok ya. Monggo. Alus manis merak ati. Jajal ya ora Ya jenenge bocah kok suarane kaya ngono tadi. apike Panganane kuwi yo paling kaya ayo ngono. vitamin penting. Jeneng ora ngira tenan lho bocah. Iki omben sing kelas lho iki San. Ombene wis kelas paling ora ya jus avokat. jus apa? Vitamin ya paling ora vitamin Iya. C. Lah iya. Vitamin. Empuke kaya ngono. Ora sadot cerewet. Lah ngapa? Wis dadi wong cilik isine apus-apusi tok. Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Perjanjian. Lah iya bar kono Kene, terus kene, kene, kono. bar kono terus kene, kono nah. Mau bar ngendi? Mau bar kono. Lah iya saiki Bali. kene. Monggo. Aku arep ngedang-dang iki ya cupet tanganku. Ngapa to? Harus bersyukur ya Yu ya. Wong kira ya tugas kok ya. Arep boyak. Wes suwe nggon kula. Lono. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak, nyuwun pengayoman, Pak. Ya Allah ya Allah. Nyuwun pengayoman. Ya Allah ya Allah. Mancep niki mancep cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nanti lho kowe kan nanti. Kowe kan nanti. Kowe keluar nanti kok malah disabene dikira wayang. Pedot. Pedot. Ya ora gah aku arep apusi. Saiki do rene yo. Ayo. Ora ngapusi. Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas tinggi sabetan wayang. Kowe gelem lek dadi sabetan wayang dirogoh anakmu. Ayo. Aku wayang wong kok perang dhewe. Ora ning wayang wong nang kono kuwi ning kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem kowe. Kowe gelem. Kowe pengen arep karo Gelem, wayang. gelem yen dalange kono. Kowe pengen dirogoh apa digendong? Ya rogo ya gendong. Nek gendong rene, nek gendong Terserah rene. lah. Rene, nek gendong rene. Yuk tak dudohi musuhe sik. Nyapa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Ndang kono ben Wis omong-omongan. omong-omong ana dhewe. Kon nembang suwine ram. Omong-omong ana dhewe. Deleng cak. Kok Apa? padha ya cangkeme ya? Nggih. Dicium ya, dicium. Togok karo belong. Ya, takok karo belong. Aku belong. Ya. Terus omong. Togok. Apa? Terus saya sengkuni. Bala dewa paling ora. Kok iso bala dewa? Bola dewa. Bola dewa. Balok dewa ilang gapite Oke, kok. matur le, Pak. Kok ya antemen ya? Sini apa sih? Andine masane abote ra ilok-ilok ngalangne Lah ya bojomu. kaya wesi ya, wesi ta kamu. Nang opa. Masyaallah. Ayo, ayo, arep nanti ganti jatahmu yo. Jatahmu. Lah Eh, kok ora usah ngebal mak buak. Sikile kok sampe. sapa? Sapa? Jatahmu. Ndi? Wayahe sapa? Wayangmu. Alah, alah. Wayahe sapa? Wayahmu. Iya ndi. Wayahe sapa? Wayahe sapa? Wayah jenengan. Iya. Asem. Ayo, ayo lah. Iso medhen apa ora? Iso medhen apa ora? Kene. Saged. Kene ger ya Allah bocah garing kok disio-sio adine kepiye to? Ndung tak entak dung tak ndung tak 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 entak entak dung tak entak dung tak entak dung tak entak dung tak Leni malah kaya munyuk. Kaya angkrok. Lah jenenge cacine dikutak kan ya joget to, Bu. Ya totomane cak cilik nangis, kok cak cilik kaya munyuk Nangis. medhot. Adimu jaluk ngombe juga medhot. Piye to piye ya Allah. Mesti ya Piye to Allah. Rek? Godhot ora iki. Ya Allah, bocah iki kaya. Kok malah digotong rene le adimu ya Allah. Mi susu kula. Mi susu. Malah bojone kathak. Ya Allah, ya Allah. Iki ya. Aja. Udah iki lan. Lah cangkeme. Kene. Beh, anake sapa to kowe iki? Aja nangis gak pareng nangis.
Gak pareng nangis tumbas dolanan ya nak ya. Mau kok nangis. Gak pareng nangis, gak pareng nangis tumbas dolanan apa nak? Tumbas Ngek-ngek. ngek apa nak? Apa nak? Ngek-ngek kae lho, Bro. Ngek-ngek ya apa? Engkek Sik dipencet muni lho. Endi lho? Pencet muni Oh, ngek. katok. Oh, gawe katok. Katok ngat ayo jarene tidak sekolah, mau tidak sekolah. Dung tak. Dentang, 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 tong, tong, tong. Pinter. Putrane sinten, Le? Guritna. Kelas pinten. Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Le? Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa, Nak? Nyuntik no. Nyuntik sapa? Ibu. Hus, ora kena. Ora kena dolanan sik, dolanan sik. Dolanan. Kene ada pernah ku mipisi Pak Guret ku mipisi bapak ku mipisi kene. Antu antang eyang tang. Tang eyang. Dentang, Antang. dentang, dentang, Antang antang eyang. Tang eyang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya. Kudanganmu ngono kuwi. ya? Anak elah. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngantong-ngantong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk ewe. Ngawur. Kok kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Dalang ngompol. Kudangane wong biyen. Dinggo alon-alon. Alon-alon wis ya. Gajah binatang yang amat Besar. Telinganya lebar. Terus Lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni neh. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, Lebar. Terus? lalenya panjang. Bunyinya Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. iya jajal ya. Gajah terus? binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, lalenya panjang. Kalau berbunyi, Kok iso kokok ya lho. gonmu kok. Ngene lho. Piye? Wes ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene mudun. Enak. Nah inu. Sikile kok jepit. Nah inu. Yo, alah kok yo ora mesak nih tombok. Kaya Kok babu. kayak glundong dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Arep gondelan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wis padha nasang nang kono. Kene mboke ben tak duduke ben kembar. Teko ndi malek bawa nak ndang kene. Alus manis. Ngono ke kono. Ya, Alik. bar kene terus kono tengah awakmu kok. Tengah kok. Iya. Iso bali rene naik. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki ya. Lah ya ora to ya terayu. Wis ora usah dicepet karep udo iki piye ora entuk. Ora entuk. Ditukani disuwun Mbak Tari. Ditukani Pak Tukijan. Kok titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun. Kang, Ngopo? mencete pucuk. Iki kepo. Kudune ki nek pucuk kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni. Ya tak jajal kono. Gareng nakal loh. Kembali ke asal. Bar kene terus kono. Monggo. Ya. Iki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. Gajah binatang, Yang amat besar, kupingnya, lebar, hidungnya, panjang.
Pinter. Anake sapa le? Anake Lek Tukijan. Alah. Sampeyan nek gedhe pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Ya mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik kewan. Bengi iki to. Samene kok dadi mantri suntik kewan arek nyuntik sapi retik kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhi kok arek entek. Kowe nyuntik sapi kan malah dikira pedhete kok. Kaya kudu ngempeng ya. Ayo terus. Kita teko aku meneh. Iso. Lah nyebar kono terus kene. Gotong royong. Loh, piye to yo omong ki sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Oh diapusi. Nyanding bisa dadi Iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Jajal wis batonono. Apik ya. Ya apik ayo. Dang dang tak deng tak deng dang dang tak deng tak deng dang dang tak dang deng tak deng dang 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 Pindo nak gena pengen mimik coba le. mie apa kok mie sapa lho? Mie apa? Mie apa iso mie sapa? Kira mie sapa? Mie apa? Ya, iki anu ya, sakjane mane-man lek enek Mas Uncek ra jegleng, tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan Ya. podang kuning diramane dhisik tayub Ya. terus mari ngono irama Sente. sentere. Nah. Senterewe. Iki ku awakmu gawe iki. Kok iso nggo kuwi? Ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho, wis gareng ora nek diowah-owah. Wis wayang ngono kuwi Ya, becik ciri khas. diowah-owah. Ciri khas. Ciri khas harus begitu lah. Kok Iya. ora nang apa-apa nek kudu gawe kuwi. Nah, paling urane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah, Remuk meneh. Ya ora kudu manut to. dicoba sandale timbang kejongor ke. Ya, sandale dicepot Ya. senang. Ya Ya Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake Asem dadi aku kok anggap kakangane gurun. Asem ya. Monggo. Ya, Pak Lucy. Podang kuning, monggo. Oke, yuk. esuk aman ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mitrangan wong iteri ora krasa esuk aman nganti wengi Ya. Yo. Ora bakal si podha. Ya. Ora mendho. Sanane. Mas Uncek, Mas Gareng. Yo. Asik sih. Nyumat dia laras. Katur letar nota
bingung aku wedi joget ning kono. Lah ngopo? Lah minundul bokong dul Ora apa kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. mesake kok kesundul bokong kowe iki. Cepet telek Wes. Kok Gak iso nyepot katut sak lambene. Kok iso angel, kok iso Katut sak utune. Hah? Nyapo le kok mangape nyapo? Aku suwe ranggut nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho terusan. Iso bablas ki lho ya. Lah suwe ra nyakot to. Ya ora tau nyakot to Rita kudune sing ati-ati. Iya. Tapi ya koyo ngene iki jogete piyane kalah lho. Kandhane kok ya. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kas jaranan. Wah, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Letonge aku. Ya mesti. Nek pintere ganong. Ganong, Lek sendere wae ora nyantol. Mergo kengetanen lek ganongan pinter ya ya. Ora. Alah dialembono kok ya. Dialembono ya. Matur nuwun, Mbak. Terusan. Iso terusan. Sajake cocok. Gemati. Yo lek Ngerti kancane kemringet kayak tisu. Ha kono malah dudani. cetok lah kowe kan perane karo aku mbok karo anak ya tadi ya. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok kambekan lho sajake lek duwe unek-unek timbangane mulai dadi utun ya kene dituntun kene to mumpung ketemu bocah ayu. Nah. Mumpung ketemu bocah ayu ditangleri sapa asmane. Kenalan dhisik, kenalan dhisik. Kok eram. Ya. Ora mekakat. Ya Rina ngadeg kegeret. Rina ngadeg kegeret. Kuwi sik Rina lho wong Lucy Brahman merek enter kowe. Ya ngono Ya. ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum lho. Kandhane kok tenan lho. Jupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ngono ditekoni sik. Semane sinten Ah, ya? kenalan dhisik, kenalan Yo dhisik. alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya ning alon-alon. Sapa? Nyapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Kok Nyaman ya? isih wani Namanya? Iki lho wajahe pasuryane iki kono lho. Dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blangake. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Ya, pasuryane enggak. kan. Cijet. Dijit. Namanya Mbak Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan, Mbak. Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa Terus yen aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Oh, Mosok iya. ngono garangan. Kudu Brok. Cijet. Namanya Mbak Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimin kok Feri. Feli. Oh, Feli. Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artinya asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakane ora ngono kok. Lah apa? Ayo, ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, Ya ben ketok dhuwur. Dadi ning iso omong-omongan ben kepenak. iso ning angkate koyo arep ngawinke asu lho. Oh, wah kene karo kenalan kok malah koyo arep dikawinke. Ora. Ngene lho, Mbok. Ngene lho, Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Kok iso Ngejak kawin kasu. ora ngono. Kudune ngene. Asu ki lak gedhi wong cilik kok. Oh iya. Iya. Aku Ngono kudu poklenting. Aku poklenting. Jun. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Iya, anu juga dingklek lho lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Iya. Diganjel ben rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Iya to kok ngono tok ki. Wong lanang sing duwe tantangan wani. Arep cilik ki wong anak kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Wah, ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek.
Ki wong arep golek warisan apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wong wedok sing wani. Gak apa-apa. Ah. Wong Trengginas. Sing terus. Mane yo gagah gede dhuwur. Iki engko malah ora seneng. Senengane piye? Lah iya engko malah gila. Ya digandrung. Digandrung. Paling ora kaya tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelok nemas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno kandung katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kak Mas Gareng coba. Ngene rungokno. Iya. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono Iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. tintingane urung temu kowe. Wong ayu. Nah. Pepujane ngati. Dangu boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandang wong ayu. Bahagia. Tos tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe urung ngerti. Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok terandakan rene. Kaya ngene wong nandan. Wong ayu cedhak abon kakang. Alah. Apa mah? Alah. Ngapa? Kemekelen bringkil lho. Asem. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng rewang wedok digandrongan bahagia. Apa nek digandrong bojone nangis. Yo elek. Ngono lho ndang wedok. Karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Ayo. Apa to Apa to? Boyo Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, lho. Kok iso telu to? Lho sing loro daging no. Hus, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi? Lho kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Garwanipun Kakang Yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda. Ya karo bojone kok iso ngece ki ya tegese seneng. Orang tenan ngece karo lo awakmu. Mas. Entrak Aku ngewoke padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh, dewa. Ora ngono. Ora ngene. Ngene lah kene. Ngene lah. Do dewa. Jawata Dadi dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes saiki. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit itu. Anda. Terus aku duduk mana, Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti Beneran. kalau patah dilas nanti. Bener. Ya. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi.
Enggak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walas. Lho aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono sakmono. Kok dadi lokor iki kepiye? Kok iso ngelokor lho. Walas. Lah ya walas. Ono lho. Lah iso. Coba nih, coba. Jajal. Dipangkune. Tapi masalahnya apa? Coba, masalahnya apa? Walas. Kok iso lho. Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek. Masalahnya apa masalahnya? Cedak cepke reaktif dadi lokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung kok gandring. Kuthuk kok. Lah lek sing lanang gandrung digandrung. Kowe digandrung. Walas. Kita jalan-jalan Mas ya. Wale sing lanang nyekel ya begagah sikile. Sing wedok dicekel astane lah munyer. Wale. Ngene lho. Ngene lho. Alas sono mring Ngono. Kok iso balik sing munyer sing wedok. Coba. Monggo Mas. Piye to Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumbeng ngono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho Mas. Ya aja milik karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora Mas. Lek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas kan pas gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas ono mring maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo kono. Heeh. Jeneng anak yo. Walas Ora iso. Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besok kan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho kaya kaendang swaramu yo apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Klindes gidul kuwi. Nak traktor lho. Nak kodhok. Traktor kok nglindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cincin. Tanpa prau sasat sarak ing Jalatri nyidak sari
Sae lho suwantri Jos masuk cepet. Oh, marai kono kok. Jos. Suaranya bagus, Suaranya bagus. wajahnya juga tampan. Makasih lho Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah dia tuh? Kok iso fitnah? Ha fitnah. Ya enggak lah. Rasa sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawang kok sedotan po. Enggak lah. Ngawur, Oh, malah ngaku. Sapa eneke? Upo. Cek, oh. Tibane apa to Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbak Teh ono Mbak kene. teng mriki 3 malam teng mriki. Teh rene lho. Ya Mbak Teh apa ra sesuk? Gak aku gak batih aku. Lah, Dompongi kon keri ning kene kok. Wis mesake bojoku kok. Nyapa? Apa mesane bojo? Ora ana sing dolanan. Ya kok tak paranane to. Kegedhen. Ayo terus nang kono ayo, mangga. Mbak Rina badhe ngaturaken menapa? Apa langgame apa Mbak Rina? Monggo. Monggo yen awake dhewe apa tak kleru. Nyidam sari. Mbak Rina. Nggih nyidam sari kemawon. Songko musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Ditambahi ya cek ya. Manut Ditambahi karo dulur wedok. Kene. Sapa? Anak wedok sing idul dhewe. Nggih, nggih. Ayo Yuk, dok, ayo Septi. dok, ngadep dok. Yo, Iya, ayo iya. monggo. Nah, Nih, iki dial Septi. iki karo Mas Ucok Ah, iki. iya. Kenalan lah padha bocah cilik. Kayak cah paut lah Iya. jajan. Monggo. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh mahasiswa dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Pacitan. Jurusan Pacitan iki. Oh Karawitan nonton. Oh, Karawitan. tak kira kenet bis. Monggo Ya. monggo, Mbak Rina. Ya. Gema Mustika. Daud. Ya, ya. Digosek nganggo iki. Ya. Apa meneh? Alah Apa kuwi? alah manuton. Kosek. Ngopo? Lah apa nek dase kethek ngisore gajah ya? Sik. Lah apa nek kethek bedaan karo gajah ya? Ya sik dicempot ngono kok ya protes to ya Allah. Ya Allah. Saya. Ya wis, ya wis. Ya. Heeh, kok kene maringi bakul ngarepan kono Mas ya. Nggih, nggih. Monggo. Ayo. Betul Sini sini. Saya anakan kethek. Sik. Wes, oke. Nali. Yuk. Medeni bocah cilik. Ya.
kasih Mbak Rina Ya, duduk terima kembali. kasih. Ya, matur suwun Mbak Rina, nduk Septi. Nyapa kok dikukur ki nyapa? Ngopo-ngopo nganggo Nyapa kok kukur-kukur. dikukur nyapa? Heh? Oh enek cahayu gat. Ngopo? Apane sing gatel? Bar nguyuh kok. Dilani. Lah kok joget-joget kok iso nguyuh lho. Saiki Dene wong kethek wong nguyuh sak gon-gon. Oh, ketheke gudikan durung. Lah iki saiki gilirane timbalono sapa pilihanmu kono Nah, ndak? iki lek tak didol iki lek. Ren. Ayo tak tutur ya. Ya. Ayo. Tak dentang tak tong. Mbak Vela jumeneng, monggo. Sepati Mas. Ayo. Mbak Vela. Pas. Yeay. Oh. Tepungnya lah aku wis kenal genten awakmu sing nepung. Vela, nduk Vela Rosdiana. Kok nyapa malah isi Ve. dicepot kan Ve. barungane ketheke mbok cedak wong ayu. Ora kok isin, Bu. Nyapa? Aku ngempet. Lah kok iso Ngempet nyapa? Ababku balik kok. Lah ora nek bolongane kuliahane kon moton. Kok abakmu balik ganti reng ganti. Kan ora wis kene ae. wis Meneng sik. Aja banter. Berbeke wong turu. Cukup wedak. Ane wong ayu wedak meneng kene le wedak. Walah adi. Kok jawane ya mudeng wong ayu. ngopo. Dadi men padha putih ngono ya. Men padha putih. Diwedak. Kene nak kene kok rek. Ya Allah. Ya Allah. Ben Mbak Pela ben seneng Mbak Pela. Mbak Vela kewen jenengan kita ndang gindung dang ya Udah kadang. urung ndang gindung dang muga-muga be ilang bajang sawane karek gelis gedene dong Wes saiki karo Mbak Vela. Mbak Pela. Iki nek sesuk kaya mentok ya. Kira anu dang. Crit lho. Dan crit tuh. Ayo kowe iki kan kena sik karo Mbak Vela sik. Malam, Kakak. Ah. Malam Tuyul. Ya, makasih. Malam Kamu sapa ki? Tuyul kan? Ya, makasih. Wah, ini berarti koncone iki. Lah tuyul iso. Selamat malam, Kak. Ya, selamat malam. Berarti ki sudel bolong. Kleru. Sing mundhok basane tuyul sapa ora basane sudel bolong. Berarti aku kleru Mas Gareng nggih. Ah. Heeh, kudune aku ora mudeng dheke. Kudune renek wong iki mau. Ya ditakoni sing bener. Heeh. Dijak nyanyi. Heeh. Nyanyi yo dhewe kok yo. Iya kon ki nyanyi dhewe. Namanya siapa Mbak Vele? Kamu namanya siapa? Aku Vela. Itu loh sing nanya itu kok. Lah awakmu Lah iya sapa? Aku namanya Feli. Wah, jangan-jangan kita kembar aku Vela, kamu Feli. Iya. Vela dari mana? Felinya gede ya. Apa nih kuwi? Vela dari Bungkal Ponorogo. Bungkal. Veli dari mana? Dari mana-mana. Nyanyi nduk Vela, nyanyi. Ya nduk Vela, nyanyi nduk. Dangdut. Heeh. Apa? Dino. Mbak Vela. Dino aja. Ya. Mau duet sama aku? Atau lagu yang duet aja kita duet gimana? Ah, aku lho. Mau nggak? Mau dong. Apa lagunya? Lah apa? Lah kamu pengennya apa?
Aku nggak pengen apa-apa. Anu ya, katresnan sejati Oh, ya. iya, boleh. Spesial buat Iya. temanten berdua. Oke. Ini juga tadi spesial buat Pak Tuki Giono. Jajan. Pak Giono sing ana Sukoharjo. Oh iya. Pak Waris Sugiono sing ana Surabaya. Nggih, Mas Ucek ugi kerawan dulur Magetan, Pak Sinten? Trimo Pratama. Oh, Nggih. iya. Iki ugi bengkele wong. Sapa? Sapa? Mas Sultan Safaat. Bengkele wong. Kok bengkele wong ya? Bengkel sarap. Langsung pijet Ya, sarap teng mriku. katanggo Mas Sultan juga hadir. Monggo Oke. katresnan sejati. Oke. Ucek VS Vela Rosdiana. New. Kok iso Ada kemebul. langsung dhewe kok ya. Gema Mustika. Monggo. Bella. Ayu. Dasare napa? Mas, dibuka. Judulnya cocok karo mantene Mbak Lucia. Nggih, Katresnan katresnan sejati. Kaya manten kekalih. Mbak Putri Rahayu dan Mas Andika Putra. Mbak Putri Sen Rahayu, Muga Mas tresnanipun Andika. langgeng Amin. salaminyo. Amin sakinah Yo, mawaddah mimpi lan warahmah. Giliran selanjutnya podo ayune, podo lencire. Siap. Monggo tasih wonten melih Mbak Ana Aura. Mbak Ana Aura. Ana Aura berpacu dalam melodi musik. Ayo Mas Ucek asik. Ayo. Asik. Wasik, Asik. wasik, asik. Asik. Oh hey. Oh ha. Kayak berbolong. Halo Mas Ucek, di mana Mas Ucek? Mas Ucek, Iya, Mas Mas Ucek ayu ayu. ngendi? Anu pedot dok. Mas Ucek ini ngendi? Dope pedot. Mas Ucek ini ngendi, Mbak? Anak-anak motone. Saiki ayu-ayu dikira to ya. Ayu ayu. Ketularan kowe. Nyedak. Masya Allah, Mas Ucek ganteng sekali. Ya Allah, salim dulu. Ya, makanya. Masya Allah. Tangannya sak monten ya Allah. Ngopo-ngopo. Lah arep kepiye tangane ra semene lho. Dadi jumbunge karo gembunge kok. Napa niku kok gembung? Lah witene gembunge semene lho. Aja. Monggo tangane gedhi. Lek gembung ki ndas karo sikil ora nek iki jenenge gembung. Iki jenenge awak, ngono lho. Oh, iya awak. Selamat malam Mas Ucek. Selamat malam, Mbak. Sopo mau? Ana. Anak Aura. Anak Mbak Aura nggih. Ana. Oh, kana. Anak Aura Mas. Aura. Iya, aura. Nggih. Auranya cukup cemlongor. Terima kasih. Mas Ucek juga ganteng. Makasih. Tapi bohong. Ya makasih. Kudangan Mbak Ana, kudangan. Nggih, dalam Kudangan. ati kudang. Nggih. Tak gintung gintang gintung. Tak gintung gintang itu ulu ganteng. Ata ganteng munyer. Asarimen pergi ke pasar. Asarimen pergi ke pasar. Dong nih, dong. Kewan itu awet mau. Mas Ucek. Tikus. Mas Ucek. Mamut. Tamungi terima no Mbak Ana iki suarane manja merayu. Mendesah Mas Ucek. Ngono kok apik to suarane Mas. Dadi wong lanang malah semangat. Ngono. Mbak Anak Aura. Mbak Ana Aura. Dalam. Loh ya ta? Ya ta? Mboten ngoten niku Mbak Gilani aku dhewe gilong rasanaku. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya mana Rumahnya sayang? mana, Mbak? Sing mesra Rumahnya? ngono lho. Sing mesra. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya di Badekan. Badekan. Iya. Itu daerah mana ya? Itu daerah sana. Oh iya. Mas sana. Ucek rumahnya mana? Enggak aku bawa. Ya ngaku wo. Rumahku dari Jawa Tengah. Oh, rumahku dari Jawa Tengah. Oke. Ayo kita nyanyi. Enggak mau Loh, ah. kok nggak mau? Tadi sama Mbak Vela mau loh. Aku udah enggak mampu. Katanya biar kecil tapi kuat. Siapa yang bilang? Gimana sih?
Siapa yang bilang? Wong kon romantis kok malah omongan kok cah cilik kok tak pakane wedhus. Sing mesra ngono lho, sayang. Kamu sudah punya pacar apa belum? Ngono lho. Wis takok dhewe. Nggih cecek geni kowe engko. Belum. Udah punya pacar belum? Belum dong. Belum? Belum. Mau? Aku Mau. cariin pacar. Enggak mau. Loh terus? Aku maunya sama Mas Uncek. Aku nggak mampu, Dek. Enggak apa-apa. Oh, enggak tak suruh ngapa-ngapain loh. Aku belum jamu. Ya jamu dhisik to. Biasanya Mas Uncek jamunya apa? Jamu sorengat. Apa itu? Sore diunjuk, bengi semangat. Mau jarene sore diunjuk bengi jengat. Gonmu. Saiki ora pati wis. Anu Amet Sewu ngene ya. Apa? Aja. Heh? Aja. Lah ngopo? Iki gara-gara ndasku iki disilih ditukne wong liya. Wong iki dadi munyang saumur urip. Tenan. Alah kandhani. Malati kuwi. Munyang munyer ngene saumur urip. Nonton. Alah tenanan. Nonton Yulis Dilo. Alah aja. Dilo. Aja engko paling munyer dhewe. Ora ana buktine. Enggak usah. Jenengan enggak usah pinjem. Sini saya unyerin. Biar munyer sendiri. Karo itu. Wis ganas sih. Saya ono, Iya wis kon. Saya ono. Ben nyanyi dhewe ngopo? Kono kelas berat to. Gimana kok enggak mau nyanyi sama saya? Saya pengen nyanyi sama jenengan Lagunya apa? loh. Lagunya apa? Lagunya mintanya jenengan boleh nyanyi lagi sama saya? Lah, ya Mas lagunya Ucek apa? sudah Duet. saya. Monggo. Lagunya apa? Lagunya apa? Saya manut jenengan. Anu wis ragenan ya. Jam walas Oke. napa seragenan apa? Seragenan ae. Nggih. Seraginan. Musiknya enak deh, kok musiknya bar iki mulih kok. Awakmu kok iso ngerti ya? Kok iso ngerti? Aku dhewe dereke Pak Gurit tekan goro-goro to. Heeh. Aku goleki musiknya, adek renek wis mulih kok Mas. Ora masalah. Seraginan yo ora Musik. Musik ya, musik aja. Oke, Ya, Mas. musik aja ya. Ah. Ada. Ada iya. Deno, ada. Iya, Deno. Deno. Langsung Oke. ada Deno aja. Ya. Deno. Deno. Nggih. Kagem kadang-kadang pemuda-pemudi Mas Ucek. Oke ya. Spesial buat dulur-dulur Karang Taruna tetap kompak dan solid. Oke. Amin. Bareng Mbak Ana Okana. Aura. Ana Aura. Satu Oke. tebang Deno. Selamat menikmati manusianya. Jangan nanti saya dikadang Suaranya. Iya, orang banyak. Suaranya. Aku nggak mau. Suaranya selamat menikmati. Oke, berpacu dalam melodi. Musik. Jamas Uncek. Ada Mbak Ana. Goyang dong. Ngakongi. Masa. Asing ngetan. Aura. Aura. Tepuk Oke. tangan buat Mbak Ana Aura yang sudah nyanyi. Luar biasa. Mas Uncek, Jayene ayu sama suaranya Dewi apik. Rene. Niki Terus? dawuh Mak Cangkik mawon pripun Ah, kersanipun. ya, Nduk Dwi Lestari tampil ke depan. Seperti Mas. Monggo Dwi Lestari. Monggo Hmm. Madya Laras. Ya. Ya. Terima kasih. Belum Dwi. Belum, Bang. Mbak Dwi Lestari Belum. belum. Ini baru semprot. Sempat. Oh ya semprot. Semprot dong. Dan Ah. kok nggak bagus sih kayak gini. Kandhani. Wong ora- Kabeh mesti ngalembono kalian jenengan Mas. Gitu. Oke. Ngalembono. Padune yo kurang arep yem mati kudu. Ya ora teges. Ngomong kasus nyatane kan pekewo. Ya mbah bombong karo awakmu ki Kok tenanan. bagus ya, mosok tak arani ayu. Bagus ya kayak ngene iki Oh lho. iya. Ndak enek liyane, nggak enek tunggale. Yo gak
eneng. Nek garenge liwat pokoke. Liwat ngarepe. Tegese ya Nggih, pripun beli Mbak Mak Cangi? Ngaturke panglipur gonjo segenap keluarga besar Bopo Tukijan, Mbak. Oh, Dwi. nggih, menika Ya. kula ajeng duet kalih Sinten? Mas Isan. Mas Isan. Aku ngerti lek sampean ki kesel saya. Mas Isan. karo Mas Isan. Makasih. Dadi kan yo. Perhatian banget sih kamu. Mas Isan yang Nenek, mana? Mas Isan yang mana Mas Mas Isan? Isan yang mana? Kuwi Oh nggih, monggo-monggo Mas Isan. yo aku Isan. kacek sithik yo panggah milih. Ya, pilih Mas Isan. Nek aja mbok tambahi malu. Ngapa? Engko dadi Maisan. Kudu Mas Isan. Sampean leren dhisik. Aku tak duet karo Mas Iya. Isan. Monggo, Mbak Mas. Dwi iki perhatian kali jenengan Mas Ujo. Perhatian. Makasih loh, makasih loh, Mbak. Iya sayang, munyer sik. Alah, Ya. alah. Pisan. Alah. Mas Ucek, Nun, duren cangkukan. Apa? Leren karo ngrokok kene. Heeh. Awake dhewe. Nggih, leren sik ya sayang. Ya awake dhewe enek kene dadi penopang. Duet ya Mas Isan. Heeh. Awake dhewe Lagunya apa Mbak Dwi? Ya. Nggih. Nggih, menika spesial kagem pinanganten kekalih. Oke, kagem Mbak Putri. Sumanding. Oh, Sumanding. Itu kewajiban nggih. Mas Uncek, Mas Gareng. Nggih dawuh. Nggih, Nggih, Mas pamitan dhisik karo Pak Tukijan. Awakmu sik. Ya. Alah disenggol mik wae kok glundung. Ya we pamitan sik. Nggih. Saderepun ngapunten kagem Pak Tukijan sekeluarga. Mobil kula anggenipun kegojekan kirang pas ugi kirang nuju prana. Menika tansah nyuwun ageng samudra pasami nderek memuji mugi sabibaripun gelar hajat keluarga Bapak Tukijan tansah pikantuk karahayon kalujengan ayom tentrem saklaminyo tansah pikantuk kamulyan Amin. rezeki kathah melimpah barokah. Amin, Amin ya rabbal Amin. alamin. Kang Gareng genti. Kang Gareng. Nggih, semanten ugi kula Mak Cange. Heeh. Sadangipun kula sowan wit siang dugi dalu wonten kalepatan nyuwun pangapunten, donga dinunga tasakuran kanthi kasembadan lulus boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Kathah rejeki panjang yuswa keluarganipun panjenenganipun Bapak Tukijan. Tukijan. Nggih, ugi ngapunten Mak Cangik nggih. Nggih, gantos wedal panggih malih Mas Uncek. Nggih, Mugi-mugi sehat-sehat. jan sehat. Nggih, amin Sedaya amin. keluarga sehat. Amin amin. Ugi Amin, amin. panjenengan semanten ugi. Oke. Netepi kewajiban nggih, Pak Derek Geyung. Tansah marep pamoring suksma. Sinuksmaya winahya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalbu. Wong sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layabe